Istighfar. Mas Robo. Mau diblokir. Biyen wis tak tukokke ujug tali sak utange urung saiki Ora ngambek. lah kok ilang sak selirane menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo aa iki Boten, Mas. senajan regane 1.700 Alah. iku ujug katresanku Siksa. jare kowe melu aku lako melayu oh kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kota Siksa. Tadi ku tangan dong rantai. Iki asaline takon derake kamas. Meriku tatarnya paring ati. Disadaki mereka roh Rio sese wis cukup. samene wae Kang Mas aduh pasuki Pasukan melu bajingan kiri iya kesingo paringake meski bali tali kotang iki tak simpen ono lemari Alah. tali kotang saksi tresnoku kang suci ada masih Langsung bione munggah. Ajet. Biyen wis tak tukokke ujug tali sak utange saiki lako ilang sak selirane lunga menyang ngendi tanpa pamit ra ngabari apa kowe lali karo Boten, Kang aku Mas. iki senajan regane 1.300 iku wujud katresanku jare kowe melu aku lah kok melayu opo kurang larang pungkasane kowe ilang ning ngendi nggonku goleki tali kota ngerti gak? Yuk Iki masaline takon deraki dong Meriku paparanya paring ati. Aku disadaki malah
tresno tukang suci Tali kocang saksi tresno tukang suci Yeah, alright, siap Oke. permintaan dari Mas Gumbreng